sampai bongkar tadian. Sudah, sudah. Gunung pik, gunung kidul, gunung kidul. Tapi nikahnya gue mau lurus yang dicukur ganti gunung, ganti gunung. Jangan jangan kuwi. Dan apa gitu pak? Oh, anak kena asing ganti ini gue buat asuhan sih, gue tenisin loh gue nih. Kuwi, terus keplok itu. Bayar doro. Wah, cewek tuh. Tapi mengedepankan sejarah. Oh cerita to cerita nih papan-papan wisata kuwi mah. Karo sudah kuwi enek critane. Kowe ngerti? Lho ora paham lho. Weh, aku kok gek critane sudah iki kepiye to? Lah kuwi critane rada dawa. Dadi kuwi mah aja dawa-dawa yo saja. Dadi ringkes. Iki enek sambung karo mbahku. Mbahku Sunda kuwi mau. Mbahmu ki yo mbahku barang. Oh lah iso ding mbah awake dhewe. Heeh. Dadi ngene. Bezen kuwi rene rak yoga. Bezen kuwi simbah lanang karo Mbah Kakung karo Mbah Putri kuwi rak pacaran ning segoro kene iki. Pacaran ning segoro. Oh, ning ngeling-eling kono sur iso nganu. Pandan jan burung enak. Oh, tuas. Oh, ateng jedil. Ning rak Mbah ku ki rak Mbah ku lanang ki rak wonge ofret. Dadi apa ya? Kaku ofret lah aku. Oh, ngomong garing ngono ya Pak cari ke lah. Oke, cari ini kok ada kayak yo ngeflat dadi datar kan anu ekspres. Apa sih? Lah Mbah Wedo ra isinan. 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 Pacaran sedira kok neng-nengan. Kok peneng kok ora ora ngomongan kurang blaso bareng meh suruh. Mbah Kakung lek ngajak mulih kuwi. Ya, yo mulih ben ngono kuwi. Sakit yo wis mergo apa aku pacaran sedira kok neng-nengan. Mbah Putri, kakek yo arek napa neh? Ngono kuwi Mbah Putri, Mbah Putri. Ayo paling ora yo. Sun ngono kuwi. Mbah Putri lak wonge moh ah mukrim. Ngono. Wong gek Mbah Kakung piye Mbah Putri lak wonge anteng kuwi. Kaya sapa kuwi? Kakek Bu Sekdin. Sekdin nganteng e tenan. Gek Mbah Kakung nesu. Wah, mau angkat toh? Uh-huh. Aku wonge junjung kowe bokot padian. Sunda, ayo Sunda, Sunda. Sunda. Gegel Mbah Putri. Critane kepaksa disubahku tekan omah diungala kepaksa kesudan nang ngendi nang kono Sunda. Dadi jenenge Sunda. Kuwi crita sumber sing ngendi? Sun apa Sunda? Sunda. Iki crita sing ora bener. Lah tak kira kowe iki sing metu dhisik. Wis sing tuwa tak kira tuwa jeble yo ora. Lah manut mbahku ora wae nggih crita mbah kowe. Lah sun crita sakarepe dhewe. Lah yo kepepet iki mau arek ngarang sik aku ora injuk ngene tak critani. Apa sih? Sunda ku. Critane. Heeh. Nalika mbiyen ki jenenge Urung Sunda. Urung Sunda. Oh, terus jenenge kuwi wedi bedah. Ya, nalika semono nek pas rendeng kae, heeh, ana banyu sing gedhe saka daratan kuwi bedah. Pasir. Oh kono kuwi, kono kae. Oh, ya tenek tilas e. Ha iya, kuwi. Lah, kuwi jenenge kuwi wedi cepet beda. Lah gandrene Sunda iki mergo ana peristiwa. Ono kejadian, ning kejadian. Apa? Nah, yo semono kuwi Mbah Adya Sangkuti duwe asu. Sing Mbah sapa? Mbah sapa? Sing mati nek. Mbah Arjo Sangku. Oh, napa nggih, Pak? Oh, nggih bener. Terus nang Mbah Arjo Sangku blas to. Nyuyak landak. Sing jero guwa. Mbah Arjone apa sundake sing asune sing cetha sing nyuyak asune. Oh, iya. Mbah Arjo. Oh, iya. Asu sing mau ora karo landa. Pandake kalah dipangan. Oh, lha nggih, Mbah. Arjo Sangku kuwi mau. Weh, iki kok asuku mangan apa?
mangan nopo iki? Mangan landak. Nek mangan landak nduk gua kok geples awake. Teles. Banjur ngejak warga, mlebu gua kuwi ndakak nyatan eneng sumber banyu resik. Jero gua kuwi mau. Dadi yo jeneng yo ndak berkahi. Nanti saiki dinggo banyu kuwi mau. Banyune dadi penguripan, anu dadi penguripan. Lah sudah kuwi asu karo landa. Ora sung, ora senate ndak to. Ora sunggak-sunggak apa. Ora dikoyo kowe wae. Ora kuwi to. Wong saya gigi orang dadak, sudah nya. Orang kui, nek kowe. Udah sini, kui singkat-singkat. Asu taruh lat. Papan wisata. Pancen papan wisata kita disingkat-singkat sing marake spiral. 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 Aku mau spiral. Mergane nang Gunung Kidul ki ono papan wisata sing disingkat ngono. Wis ditambah-tambah. Kondang kalau kok apa kuwi papan wisata sing paling resik. Enggak ta iki opo? Kuwi lho tempat piknik Gunung Kidul. Nek iki sing gak apa kuwi. Lah tempat piknik Gunung Kidul Gundul. Dadi resikan. Cengkep Gundul kuwi Gunung Kidul, Gunung Kidul. Tempat piknike kuwi mau lurus siang dicukur dadi Gundul. Dadi Gundul. Wah, ora nyambung kowe iki yo nak. Kok ora to? Kau tempat piknik Gunung Kidul kok disingkat jadi Resikan Gundul. Ya kuine nih, pokoknya kuine nulis Resikan gak terus jadi dia saya gini nih kan. Apa sih? Pariwisata kita gue penjupeni dream poropok darwis luwe-luwe kaya sepot dinas pariwisata. Dinas pariwisata kapan pariwisata retribusinya setahun ini gak? Tahun ini nyumbang PAD. Nyumbang PAD kuwi kurang luwe 11,7 M. Wisata kuwi nyumbang. Wisata kuwi nyumbang apa ewu? Kate nyumbang. Wah, mendale balik ge. Angel ge kowe kan nek bukan karo kowe. Wis to kuwi tegese kuwi nyumbang. PAD kuwi tegese pendapatan asli daerah. Oh, pasukan sekolah wisata. Lah, aku agri usum ngene kelingan sumbangan bae kok yo tak kira nek jagong kuwi mau. Dusuk. Targeting. Heeh. Kok ewu selawi paling ora selawi miliar. Selawi miliar. Kanggo daerah Gunung Kidul. Ini angel kuwi. Angel kuwi piye to tanpa kerja sama antarane sing dodol-dodol. Bakul-bakul yo kudu ramah-ramah karo wisatawan yo to. Yo seneng. Yo. Alame dijogo resike angel lho. Bongso apa. Ya yo dolan aja ninggalmu. Gak men, iki men dadi saya tetep medol alam kuwi. Paus meneh. Apa meneh nek wong rombongan wisata kae to. Oh, ora bis wisang kuwi. Oh, mlebu. Oh, mlebu. Biasane aku ora tak ombe ange to tikete. Lah itu ben lupa aja saya aja. Merugikan. Keto tiket pamane aku sak rombongan. Heeh. Kowe wong 15 yo. Aku mlebu ngono tikete yo kudu nopo 15. Nopo 15 bare yo ping 15. Kuwi tete wong saiki wis ora dalan nek gak cerdas ya. Aku nek bab duit teliti. Berarti kuwi kudu kerja sama antarane kuwi mau kok gawe sing joko tiket kuwi ono bakul. Kuwi aku nek karo duit kuwi jan tetep M. Serta bab duit kudu teliti aku wis tau. Kepiye? Dadi ngojek aku. Saka ngono iku Wonosari rene. Ngojek ndak iki? Nang Sunda. Heeh, banjur kepiye? Aku tak ngojek iku susuke kurang sepuh. Susuke kurang lewek. Wah, aku trimo gak mau aku nang carane. Bali yen tepus aku. Pan kecamatan tepus, kowe iki mlebu nek karo Wonosari rene. Tukang ujek kurang 10.000, aku terima balik nang tepus. Numpak meneng tepus. Rene mlaku aku. Ya bali rene mlaku dong. Wah, nek kowe ora encer. Enggak mau rugi saya. Lon kelonyo kowe iki. Opo yo? Nek gak kuwi mah, nek gak lonyot aku yo paham. Piye? Saiki wisata iki dimudahkan. Sing dok sing dimudahkan nggo opo? Anu sing dolan-dolan saiki dimudah. Dadi wong dolan kuwi saiki dibayar iki iso nganggo brakot kris lho opo ora. Geser meneng to. Gak kudu, bayar gak apa? Dapat kris barcode kris udah yuk kuwi, mas ganti po yuk kan ganti kuwi dan apa gitu pak asing oh anek, kena asing ganti ini kubuk wih asing lo asing, gue tenisim lo kuwi wih, jadi gak bayarnya kali nah, ini di rumah berbuka wah, ini kuwi mesti lo buka ganti wih mau kok cepto nek dah pokoknya dinas pariwisata kok gak
kolaboratif kerjasama tempat wisata bakal maju Rembogo gunane ya kanggo masyarakat. Ning iki awake dhewe iki mau ta. Duh keploki to. Kaya doro. Awake dhewe to. Heeh. Mau. Lha awake dhewe ra dijawuhi. Lah iya. Dereke bendarane sih. Lah iki mau ki ngendi wong mau ki nang mburi karo kowe kok malah. Lah lali kok yo. Saya tak edangane. Ben. Ben.